takon karo wong Arab, takone lek agamamu apa, tak jamin wong Arab lulak lulak, tak jamin wong Arab bedegak bedegak ora iso jawab, mergo ning Arab ora ono agama, ning gon kono entene din napa din din diarteni para leluhur, diarteni para ulama sepuh biyen nganggo basa agama. Selamat malam. Oke, lanjut. Lanjut. Siap. Agama kuwi nek cara bahasa Indonesia agama. Kalau sampeyan nggih biasa ning madrasah hafal kabeh. Nek ana tiga suku kata harokate fathah kabeh. Niku mlebu ning gone kalimah fiil, tak ngaten. Fiile fiil madi sulasi mudi.